Mbae parang tritis rokok. Rasane kepengen nangis yen kelingan parang tritis. Seker. Yo. Ayo. Cer nyong yong sawani jute yong engko sial. Yo. Rendem rono lah. Wis. Anu sega apa? Penyakitnya hilang apa? Ya. Yang paling kok mau di Vita. Wah itu pun Vita kayak gue. Bener-bener. Eh? Tenang. Tenang bus. Kalau kasih hilang. Tuku nggak? Tuku aja tenang aja. Ngobrol yang gue sih. Eh? Ana nginep nang ndi? Bos. Pernah utang di pasar. Kok wayahe nyedot to? Entar ngeterae iki. Juga tak susul. Yo. Menyang iki wis ora anu to. Yo. Wis naik pangkat dadi manajer. Oh, yo. Opo?